Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ordul. Alhamdulillah hari ini saya bertemu langsung dengan bintang pantura yang nyanyi iku Indonesian Idol. Iki sing gak iso kok. Sing arep iki daftar bareng karo bojoku. Oh, no. Indonesian Idol. Kalah aku. Menang wis to. Jan wong iso ayu ning ngene guys, piye perasaanmu? Astagfirullahaladzim. Nyapo kae rabi dhisik. Amone di bojo. Ala bojoku wong los wis ora nyapo. Nek disreni bojo ya pura-pura nesu. Ya. Terus klambine diadai kresek. Ngenteni digandoli, ini ra digandoli ya mubeng ae. Jenenge oleh kenalan wong ayu kok bojone nesu piye? Aduh. Nggih. Ra digandoli yang glibet ae. Iya nih. Ya wo kamu cantik banget sih. Ah, cantik wis to. Aduh. Dewi. Kau piye lagune? Piye guys lagune guys? Aku nek ana wong ayu iso mblober ngene guys. Belalah aku. Alah modar dibladetan iki. Genah kok sopo goblok. Syuting mbek arek wedok guys, guys aku. Ruges batu guys, guys. Niki yo artis lho. Eh, ngawur ayu nih to, guys. Malah urung adus aku. Wis. Urung adus aku. Guys, sesuk tak tukokno gelang gelem ora? Seperapat? Emas, tenan. Mas-masku mambang. Astagfirullahaladzim. Kamu kalau ngomong gitu kok malah bikin aku baper aja. Kowe kok ayu tenan ya Allah astagfirullahaladzim. Aduh. Urung atus ora apa-apa nggo miniko. Ya Allah. Apa kuwi? Miniko nggo awet muda kuwi lho. Ya Allah, engkau ciptakan begitu cantik. Temen aku si Dewi ini. Kowe kok sangane gila to mbek aku kuwi. Yop, ada tisu, udah nih kasih tisu ah. Biar enggak keringetan mukanya ini tisu. Aku pengen nyanyi. Mungkin ku bisa bercinta dengan kamu. Kendati kata-katamu selalu menusuk jantung. Mungkin. Ya Allah guys, aku enggak rasa turu iki piye guys iki. Boh, iso wayu ning ngene ya Allah. Gusti Allah. Sampai meni di pacar relek awas tak basa tenan. Mungkin ku bisa bercinta dengan kamu. Endah. Aduh ya Allah piye iki aku kok rasa nyanyi. Biasanya aku tuh akeh ide nih kalau nek cewek malah rasa. Wajud tenan kowe, wiwi. Sumpah. Ora enek wong ayu. Bojoku kowe. Ya tapi sak ayu bojoku ayu. Maafkan aku cinta. Maafkan aku cinta. Maafkan. Ya wis guys, aja lali di-subscribe. Iki enek arek wedok-wedok iki guys ya. Oke. Ngopi. Manut meneng iki. Kamu le aku. Tenang serius. Oke. Arep ngopi karo arek-arek. Guys, kowe gak pengen kenalan koncoku, guys. Dewi, guys. Ayu ini masyaallah, guys. Gusti Allah. Aku dong adus wis. Tania, di mana cintamu? Ya wis, guys. Bocah rung adus arep mulai, guys. Guys, anco. Ayu tenan wi kowe wi dobol tenan. Ayu tenan. Mas Dio. Aja lali subscribe, guys. Wes gratis buat kamu, enggak usah bayar ini. Asli. Kok mendino rene nek. Makasih, cinta. Maafkan aku, cinta.